Oke bro, iki saya sudah sampai di kampungku. Iki aku arep bagi-bagikno. Iki mang chicken saka Mas Tropong arep tak bagekno ning nggone iki warga sing suwi istilah yo gak patek mampu lah. Arep tuku-tuku ngene iki njajal reaksine piye engko nek wis tak wae iki. Wis bos ngene kita moro ning jero omah. Iki peteng bos keadaane iki lho. Weteng banget. Lingkungan gonku nek bengi yang ngene iki gak iso padang ngene iki. Soale lampune jarake adoh kene kono. Wis bos kita jajal tak mlebu ning omah. Assalamualaikum. Nah, iki lho, Bos. Iki nggone Mas Din. Mas Din iki, lha iki lho. Iki anake loro iki. Iki Mas Din iki oleh anu apa iki? Lawuh. Oke, matur Saka Mas Tropong. Matur suwun Mas Tropong. Nah. Semoga rezeki lancar. Lah iki lho Bos iki. Ngene iki. Nah, iki ndang dulu. Pi cekere apa Din? Ceker. Oh nek ceker dijolno kono Din, dijolno. Dijolno sitok kono. Dijolno Nah dijolno kono. Gak cekere engko ben dipangan Elis ya. Elis senengane ceker, anak wedok. Jolne. Wi gantongne kono digantongne cekere. Lah. Piye seneng oleh lawuh? Piye matur suwun karo Mas Tropong? Matur suwun. Iki karo mboke sitok. Paringi siji. Lah ning ndi ta pakat wonge? Oh, neng nggo anu musala, nang masjid. Oh. Ki bos ki kok terus tak bagekno ning nggo. Nah, iki lho. Pripun? Matur suwun diparingi lawuh, mugi-mugi rezekine jenengan bertambah melimpah, diparingi berkah. Amin. Ngene iki lho. Paringi sehat, panjang umur. Iya. Nggih. Nggih, Mbah. Amin. Yes, bos ki engko tak bagekno nang etan kono ning nggo sing etan kono ya ki terpaksa video tak anu sik. Nah, bos iki wis iki teko omahe Mbah Di karo Mbok Siah iki ya tak paringi satu, Bos. Iki Mbah oleh lawuh kok Mas Tropong. Mas Tropong. Anu Tapura. Ya. Oleh lawuh wis dienggo lawuh karo Mbok Yah ya. Nggih, matur suwun nggih. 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 Ya ya tak ngetan. Nggih, monggo-monggo. Iki Bos. Iki kalong telu Bos kok. Neng tan kono neh. Piye to? Ki oleh iki jek 5 ki arep mbok kene sapa? Apa jenenge? Chicken kok Mas Tropong. Ki ndang bagi-bagekno cah cilik ki lho ben rame ning ngarep kae. Omah mburi. Mamburi. Mamburi mbok kae pira? 5 apa to? Kuwi jek 5 bungkus. Mang wis tak wehno. Cah cilik-cilik wene sitok-sitok. Heeh. Ya didumis tas tak kono to. Ngarep kae budung mondok kae sak biyuh kae. Ayo ndagorono. Aku sik ewohe. Apa neh lho. Jangan. Lha lho. Jangan mbok ngeti barang ben apa to jane. Oh, anget lawuh iki to. Iki bos hasil mancing anakku tapi gak ketok kamerane. Diomne cah ngarep kan nanti ben rada lucu. Cah cilik mau mondok kan lho. Mangan mie kok ketrana. Ya ya. Engko terus bar mangan mie terus dilawuhi iwak kok seneng Nganu di kayak diitung sik bocahe kayak pira itu ngendang. Kayak stok-stok. Ben seneng.
Kuwi caker. Caker senengane Elis, iya toh? Bintik pangan Elis cakare. Ya? Kalau itu grupan. Kalau hitungan sik bocah lho, cilik-cilik lho. Cah piro kan? Lah mboke pi gelem ora pi? Cukukne pi? Yo gelem ora. Lah ya dadi wae to mboke sik. Iki ceker. Heeh. Ceker gugrukan ngono karo. Mboke cukure sitok. Endi gugrukan? Gugrukan. Hai bos, iki karo dibagek-bagekno ning nggo cah cilik-cilik kae bos karo bojoku. Ya didong. Nah, kalau cah mondok cilik-cilik kan. Tapi wetenge kamerane iki lho. Ketok apa ora ya? Gugrukan. Iku nemu. Nah, iki dibagi oleh lawuh. Sik. Di oleh satu-satu dapat satu-satu tenang. Sapa iki saose? Piye? Nek dikai ngomong piye? Suwun piye to? Makasih. Ceker. Sik, ngomong sik, terima kasih karo sing wehi. Lah lho, makasih rezekine lancar kuwi lho. Kowe wis man. Wis. Berarti iki Elis. Rungokne sik. Rungokne sik. Kuwi mung sing ngekeki Mas Tropong. Darpong. Mas Tropong. Kowe ceker gak Oh, mau? Mas Darpong. Enggak mau. Ya adik adine ribut dine sak tong lho, Bos. Ndang, terima kasih karo Mas Tropong piye ndang ngomong muni. Makasih Mas Tropong. Bareng tak hitungi. 1 2 3. Makasih Mas Tropong. Semoga Rezekinya lancar. nah, semoga kalau pinter segina lancar. Berkah barokah kagem Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah berkah barokah kagem Mas Tro. Pong. Mugi-mugi Rezekinya lancar, Nek. nah, lemah teles Mas Tropong ya. Lemah terus Mas Tropong. Gusti Allah sing Bales. nah, iki lho ngene iki bocah cilik-cilik. Lah iki bodho mangan apa to ki mau? Ini goreng rego. Oh, wingi dienggo mangan bareng-bareng. Ngono tibake. Piye enak apa ora cikene? Enak. Wis jajal nek ro wis cikene kok nggone sapa? Ayo. Lah kowe kok apal? Heh? Lah awakmu kok apal? Wis gene mangan cikene Mas Deyo kowe. Rasane piye? Gurih. Enak. Gurih, enak. Nek enak piye? Tangane. Jos lho. Wis bos iki seneng anak cah cilik-cilik ngene iki, Bos. Piye to? Piye? Apa? Ayo kalau. Lah bisa mbok pangan apa to? Ceker. Lah nek ngeruwek nganumu piye? Elis tak jarene isin, wedi lek mbok Sut- video. Oh, ngerti nek video. Isin ya. Piye to Lis iki kok? Iki karo Mas Tropong ki kon video awakmu lho kok malah isin. Wes kemeng wis mbok bagekno wis. Oh, Entek. wis rata kan mang. Wis rata. Lah ceker kok gedene samene. Ya mbok iki berarti gede abu to iki. Ceker pendas ya. Cakar Bu. Ya gede. Heeh. Mingke ijik pira ngono terus diborong Mas Tropong kon bagekno lah. Ning kono kemeng tak bagekno kene Pak Kat, Pak Dite. Kemeng terus ijik ki mang, ijik 5 ki mang ki ibu-ibu mulih. Ke musala. Nggih, nggih. Wis jarang-jarang enak ya Bu ya. Ya alhamdulillah enak sing maringi lawuh cacah. Seneng kemeng bodho diganyang Bos gak dienggo lawuh. Kebetulan cacah kemeng wis
bar mangan ketoke. Bar mangan mie nggih tambah pedes. Nggo tambah pedes. Ngono tibae. Lek kalau bos kok malah dipangani dhewe kalau cakare diganyangi dhewe kalau. Ya piye to? Sudah adune dipangan kok. Antara diparingi ya dipangan, lha diparingi kon mangan kok gak? Cakare gede-gede kok. Masa gede-gede. Neng kono wis entek? Sing kono wis entek? Sik sitok. Alis cakare mah. Malah diganyang ora dienggo lawuh bodohan. Wis warep. Bodho Mas. Lho le, kok ngene Mas Tropong ndang. Jupol. Ndang mundut le. Panganamu tempe ae senengamu kok malah. Permancing. Permancing. Ya wis Bos, ki mung ya tak bagi-bagi ning nggo cah cilik kae mau. Terus nggone Mbah Dite, Pak Sukat kae mau. Terus emang ning nggo mburi ya juga kayak kasih satu ya. Karek sitok kae engko ben tinggu lawuh anak wedok. Sak plastik isine loro Bos bae. Nggak mau tak delok kae mung. Si loro kae mung tak kon nggo lawuh anak wedok. Ya wis, ngono ae sangko lekmat. Wis berkah barokah kagem sing ngowahi Mas Tropong Siro. Wis mugi-mugi Mas Tropong Siro diparingi umur panjang, rezeki melimpah. Wis dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin kanggo Mas Tropong. Salut kagem panjenengan Mas Tropong. Wis sangko lemat wis ra iso ngucapne apa-apa ya wis. Pokoke doa terbaik kanggo Mas Tropong ya wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.